Wis nyono aja kesusu di sepur sepeda kok ngono. Wong wis merah enten sing ngumpul nang mriku mboten yang nyaksine ben derajat jandel berkah. Dolen panganan. Wis ana sing mulai kan jek akeh cang temu. Monggo tak sepuro siji tak sepuro sedoyo. Mugi fantasi, mugi swarga sedoyo nyana. Ini tata carane supaya wong tuwa kula ngendani iki kapan maneh tau wong tuwa sekolah nek boten ngendur dadi guru sama sing larang. Wong tuane Lamongan, Tuban, Gresik, karek kula kok sing dere mati. Wis begitu kula loro kan mati mati. Bahkan bisa kira terakhir ya televisi nek ngendani. Hadir jenengan minulya acara nek acara mari mangke mandang. Kula sami sunan kan mandang. Kula tuwa mandang prasno sunan kan tulisan kok sunan kan. Yang terpayang mungkin hati-hati lo kalian boleh buju hati-hati lo kalian boleh buju anak soalnya jejur gue ini menentoknya sambil yang merebus wago utang merebus rokok roto-roto gara-gara jejur gue rumah azwa juhu bihilari jaman rokok